Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arinenggo ing sagunging pakurmatan hayu-hayu kang tinemu rahayu ingkang sami pinanggih. Wilujeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian keluarga ageng seniman seniwati Langen Beksan Tayub. Kawilujengan karaharjan saha katentreman mugia tansah tumedhak tumandhuk kajiwa kasarira dhumateng panjenengan dalasan kawula. Maharadikaning tias mrih kamardikan nugraha sih welasing Gusti mugia tansah sumandha ana ing jiwangga kita warandening kawula sagung dumadi. Nuwun Hamid pasang Kalimantabit ilo-ilo dina sinambeta ing iladane mugi tinebihna saking tulak sare tinebihna saking siku dedanipun Sang Hyang Maha Kuwasa. Sagunging para sesepuh saha pilih sepuh ingkang satuhu dak kinurmatan langkung-langkung dumateng para pepunden, para leluhur, para panembahan sedaya ingkang satuhu bagya mulya, dumateng para pangembating praja, para satriyaning negari ingkang saestu minangka patuladanipun kawula tasih. Boten katalumpen dumateng para kadang alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing ana ing kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun panembah kiblat ingkang satuhu hambek luhuring budi. Para Kresna Bedaya maliginipun ingkang tasih remen hangluri saha nderek nglestarekaken kabudayan Jawi utamanipun Langen Beksan Tayub. Sumrambah dumateng para kawula muda werda tumaruna ingkang tansah sanget-sanget kawula tresnani. Sumangga langkung rumiyin panjenengan kula dherekaken hameneku puja hastawa mewah puji hastuti sawetawis wonten arsanipun Gusti ingkang akarya jagat. Bilih menawa panjenengan ing dalu menika tasih dipun keparengaken kempal manunggal kanthi ing kawilujengan sahingga handika sedaya saged ngrawuhi undanganipun panjenenganipun Bapak Dwi Krismanto Sarimbit Ibu Rima Nur Harika. Dalasan panjenenganipun simbahipun nggih menika panjenenganipun Bapak Lasdi Sarimbit Ibu Sumarni kineng ingkang nembe hanetaken putra wayahipun ingkang nami Ananda Ahmad Arafa Alkantara. Mugi-mugi putra ingkang sampun katetaken mugi dadosaken putra ingkang soleh migunani tuprape nungsa kalawan bangsa ugi agami. Ing mriki kanthi bombongipun manah lan remenipun penggalih panjenenganipun Bapak Dwi Krismanto Sarimbit Ibu Rima Nur Harika ing dalu menika hangrawuhaken kadang-kadang seniwati mugia ing dalu menika saged hanglipur handika sedaya.
Pramila ing mriki sarene wedalipun sampun dalu. Pramila langan beksan tayub badhe enggal kawiwitan. Hamung saderengipun kawiwitan pramila kawula langkung rumiyin hanepangaken para kadang ingkang badhe hamaragani langan beksan tayub ing dalu menika. Pramila ing mriki kawula wiwiti ingkang lenggahipun sisih wetan nggih menika panjenenganipun Seniwati, nggih menika panjenenganipun Rina Winanti. Menika mijil saking Desa Balongsari, Kecamatan Banjarjo, Kabupaten Blora. Ing mriki ingkang lenggahipun sisih tengah panjenenganipun Nimas Ayu Titin Sutina. Menika saking Dukuh Jingkat Desa Jatirejo, Kecamatan Jepon, Kabupaten Blora. Ing mriki ingkang lenggahipun sisih kilen nggih menika panjenenganipun Nimas Ayu Rizka Damayanti. Menika mijil saking Dukuh Kali Tengah Desa Banjarjo, Kecamatan Banjarjo, Kabupaten Blora. Ing dalu menika kairingan keluarga ageng seni kerawitan Budi Laras ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Rokemas Mustaji mijil saking Dukuh Pengkol Desa Bacem, Kecamatan Banjarjo, Kabupaten Blora. Ing mriki kawula ugi makarya sesarengan kalian audio sound system putra saking Desa Karangtalun, Kecamatan Banjarjo. Ing mriki sesarengan ugi audio syuting Mustika Vision saking Desa Sukorjo, Kecamatan Tunjungan ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Rokomat Sriyono. Ing mriki wondene pranata adicara utawi pranata beksa kalu kiyambak ingkang kaparingan asma nggih menika Rokomat Janje mijil saking Desa Banjarjo, Kecamatan Banjarjo, Kabupaten Blora. Mekaten urut-urutanipun adicara ing dalu menika pramila sarene wedalipun sampun dalu langan beksan tayub badhe enggal-enggal kawitan pramila dumateng para kadang wirabredangga tumuli kula dherekaken beksan gambyong. Sumangga nuwun nuwun nuwun.
Waradoyo Gones yo nenes Saklubune wong marang kira raja ya ora male dhewe Nyanto sayang dadiku sadya nalikane rohe dalo wong agung sasa mati tansah ayun-ayun kayun temah anandang langkut marmane nyata pindah gaya tansah kasus maca hangan disarira hangan iku sono karono amung sira pindha mustika esepe nimas mawe welas asih pure aja ananda kasose para akeh prayogane tumuli nyambut rasane kangono tangguna kang ora ana teka kena mring candha kalbu mrih aja karangku muga-muga adoh ing panjenengan bambang wetan sora ping surya ing wanci bangun dan ayun ayun Bali mulan apa setyane kalakon yando yando maratan karuno Gunung
Jaya pinutusan Rama Tejo Tirano Atmajana Torahono Suket Ginteng Kaloncana Kudu eling jaman semono Gones Marake bangsa wangkung selowalo dewa mangan salah entek 10 aja silat aku swaro Rama Riris Ngarado Ngaradane wong lumaksana iler tandure osomeler tak ijo royo tak segoda manten anyara bocah angon paneno blimbing kowe lonyolo nyopeneno kanggo baso dodo dira dodo dira kumitra dae pinggir dodo mono jopetono kanggo sipo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya so